monggo dinikmati Caping Gunung New Renata. Eng ing eng bro. Masuk. Caping Gunung kemul sarung mati mbok urusi ya. Lah te ora iku piye? Nek mending Caping Gunung kan gak ana urusane pisan. Ngono. Nek Caping Gunung kemul sarung mati mbok ubengno mesti. Ayo lanjut ya ngono. Ya. Sakur bisa. Ya. Mas, iku mau wis tak jatah lo ya. Apa?
Lah wis jatah ora kanggo kuwi kok. Lah terus? Lagune apa, Mas? Kon bisa ngomuleh to. Oh ngono. Aja ora per jaluk. Ora, Mas. Ora. Satu sini tak dumpung wong 8 iki. Ora mandumi ya. Ora mandumi. Ayo golek meneh. Yuk. Syukur bisa. Yo. Hehe.